Ridu
Raden Saleh Muhammad dipun kepung prajurit Demak bisa roto dikelomak wonten wedi orang gede rusak om sinan aku apa sing bal kadlepet jotok cilotok satu silaku anak lokalan boten miris banjur pepuntane kepiye saderengipun dipun pangapunten anak kula saleh lan prajurit lajeng besi sami kalpon yen pancen sira kabeh laku bakal aku pribadi satu kali bupati mangasani kawula ing raja lho kok kamu maju perang ngaji sakono salah nek menang boten kondang nanging menawi kalah pangke penyebabé aja lho sewu napa sebabipun Demak Bintara kenging kawestan kencar-kencar pindha anggayuh kencana digalangan Demak Bintara menika kagungan Kiai Sengkala nggih menawi Kiai Sengkala kita saking Demak Bintara gampil mijet koiran menika antepaken dateng panjenengan kita sini saudara panjenengan saged menika lampah saya wonten ing kasil Demak Bintara kula kinten gampil adipun cak gerak sarta duki petang santo wonten ing kasil apa kaya ngono kaya kowe citro yen ngono sing rata citro wong penjane malih nyolong Kiai Sengkala bupati kok nyolong baru Kiai baru bupati nyolong nanging kalau nasib mesin dulu aku senirang nanging boten pendengar yang badhe nyolong abdi kula pengkok niku kabeh penyadawi kedah nyolong Kiai Sengkala yen ngono timbalan pengkok supaya ora ikan sampe saya pengkok nyolong
Jati Purno sing wasane kabupaten. Lho niku. Iya. Jadi murko kandang kowe kang kudu murko. Oh, ngerti. Yo. Wis kowe prak durung ngerti nganti kowe katimbalan mangan. Iki ana pegawean kanggo kowe. Gawean kangge kula. Yo, ajeng gawean opo? Ingkang tetep kula tandang. Pegawean iki sing kok tandani tumapak Demak Bintoro mlebu ing rangkang pusaka. Nggih. Nyoro guys sekolah. Ya wae maling kula. Yo. Wah, boten usah. Tenane pancen ora luput apa kang dadi pangeran. Jeneng wong tumindak maling iso, wong tumindak maling luput, wong tumindak maling pinurut. Nggih. Ning sakrane maling pinurut kabaran ana patang. Maling pesi, maling ora pesi, maling berbudi lan maling kiai. Kabeh mau ono dhewe-dhewe. Dene maling pesi. Dene kulang jabal bayi. Esuk mapan ono sadurunge brokar balasan. Nanti dene lae iki jagat sawangan. Yen bisa apa wis nangke bakal mbokane pati lan tetep dadi maling. Iki diarani maling pesi. Dene maling sing ora pesi. Kuwadane kaya maling sisi tolan kesinoyo. Mergo duwe kewajiban nyukupi marang kebutuhan anak lan bojone. Golek gawean alami golek ora nampa, apa dikiwo sak tindak maling. Iki diarani maling ora pesi. Ora kaya mrekantang. Dene maling berbudi. Kuwadane kaya maling Raden Said. Beri kala nganggo jeneng janggal Pojoyo. Dheweke tindak maling ora kanggo mbledhok wetenge dhewe, nanging dijono driyake marang fakir miskin sing padha butuhake. Katalah maling berbudi. Dene
sing pungkasan maring kiai iki ora bosan kok nglakoni yes katel kaluar sawan barang iki ora ning kudu kok ngomong mobat Aku online